penonton sok cangkem elek. Seneng kaya ketiban apa Mbak Elisa? Seneng kaya ketiban apa mau? Ora krungu aku. Kaya ketiban apa sampur? Oh, sampur. Ya. Ketiban sampur. Awak dhewe kanugrahan iso lungguh ana ning bantale Ki Cahya Kuntadi kene. Wong lungguhe aku ora apa-apa lho kowe iki. Rasane piye nduk anget, Mak? Penak apa ora penak bul bantale empuk. Iki penak ya dhewe kepe lah yo ak dhewe tugas dadi dalang berarti matah bintang tamu gareng karo Cahya Kuntadi. Kingko iso rebutan karo Tatin. Ya dhewe ngongkon Tatin ben maju, soalé ket mau ngombe ya Mak. Iya. Ayo Tin maju Tin iki wayahe maju diwehi lagu apa ta apa? Apa ya lagune manut karo kanca-kanca madang karo. Ora ana lagu kok judule manut. Oh iya, berarti nyaran apa no? Oh iya. Oh aku ngerti. Apa? Lagune nek madang karo biasane panas-panas sikile mlendung. Apa kuwi? Kae lho Medion kae lho. Oh. Apa kae? Panas-panas mlaku. Panas-panas. Sing plendungi awakmu tak plendungi ora. Panas-panas mlaku, Mak. Ya nyun panas-panas mlaku kanca-kanca. Mbak Tatin, siap-siap maju ke depan. Sepur Argo Bromo segera diberangkatkan. Tatin numpak sepur ya, Mak. Iya ndak numpak sepur. Akeh usum mudik iki. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Tatinku sayang. Sugeng Dalu Mbak Elisa Orcarus Alasu. Mak cangik ngono wae. Mbak Limbo Mbak Cangik. Gimana kabarnya Wilujeng? Alhamdulillah sehat. Sehat. Waras toh? Ya waras, masa ya ora waras. Oh iya. Rene mau numpak apa? Numpak kendaraan. Numpak apa kendaraan? Mangkat jam piro? Mangkat jam 7. Oh, nah. Ngono kuwi. Apa? Nah. Pak De iki ngertos mboten kula wau ngomong napa kalian Mbak Tatin? Kowe ditakoni budalmu karo sapa? Lho. Oh niki mau. Budalmu rene karo sapa? Oh, aku karo bojoku. Bojomu nah. Bojomu nah. Bojoku Lho ta, beda Pak De, cobi Pak De nek jenengan sik tanyain. Bojomu isih enak. Kuwi lho, ngono kok ya ora krungu ta? Lah, kula kurang meneh ming bojomu. Lah iya, kuwi bojomu ki sik tegese sik berjalan normal ngono lho. Maksudnya niku ta? Heeh. Ya jek normal Mbak Dalam. Oh iya syukur. Jare mobilmu nah. Jare mobilmu nah. Apa Pak De? Jare mobilmu Mobilmu wis lunas. Oh. Oh saiki
bahasa Pak De yo ngerti ta. Dadi mobilmu ki tau kecemplung banyu, knalpotnya kena banyu. Ya lunes, Oh ya sampun alhamdulillah syukur. menika. Syukur. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil njuk. Aku ora Pak De bojoku. terjemahke Pak De. Napa Pak De? Kowe ning jero mobil karo bojomu ki ngono. Ngono piye? Numpak ngono lho. Ya iya numpak wong sing nyeper bojoku lho. Lah iya, kowe karo bojomu numpak mobil. Lah kok ngono-ngono tangane maksudnya piye? Lho apa ngegas ya ora ngene. Lho nek nyeper kan ngene. Lho niki Ngegas, kok iki ngene-ngene. membake sikile ngegas. Lah iki karo bojomu ki ngono to. Nah, ngono lho, kok ngono ora paham lho. Aku mau ora ngono-ngono, sing ngono-ngono ming bojoku. Ngono lho. Heeh. Lah Pak De mau ngono-ngono apa ora? Ora aku padha lanange kek. Sak rombongan lanang kabeh. Maksudnya Pak De jek iso ngono-ngono apa ora? Ngono lho. Oh, ya aku ora ngono mergo sing ngono sopir. Oh, berarti Pak De wis ra iso. Ya kari ndelok mungsuhe sapa. Mungsuhe anyar ya tak ngonoke. Pak De sing ngarahke kaya kopilot maksudnya. Kae sing marane bingung kae lho. Lah ya mulane Aku ki mau ngetes lho Pak De. Apa lara mata Mau kok mbok tes? Ngetes, Maksudnya tuh kepekaan ngono lho. Ning kene ki kan keluarga, kabeh ki keluarga. Nek pancen keluarga sedulur ki ora sah dadak krungu komplit ki ngerti dong Wes, peka ngono lho. Aku ora melu-melu iki. Lah, Iki perange pia karo geplak ya iki. Lah Kok piye karo geplak? Weton Yogya kabeh iki. Lah ya Mbak Elisa, kita kan Inggih. sama-sama dari Jogja ya. Iya. Kenapa bahasamu menjadi Loh, iki ngetes. Jare mono kowe mbiyen wis tau bodek. Kan tak tes meneh apa ya bodek tenan apa omong kurang peka ngono lho. Lah wong Pak Dewe langsung kedengeran langsung paham ngono. Kowe Kok Mbak Tati ora apa ngerti. kok bodek ki apa? Bodek itu nggak bisa denger itu loh temennya. Oh sing obat kae obat flu kae Bu. Kayak bodrek. Bodrek itu. Lha iki Bodek. Dek nek muni budek ki ra iso. Artine bodek. Bodek. ngono lho. oh Nggak bisa denger. Oh, Rodo bo- sudorungon. Oh bodek. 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 Budek. Heeh. Nek kita budek, nek Heeh. dia bodek. Oh ngono, ya wis dimaklumi sing penting ae dhewe ngerti tegese. Aku tetep ora ngerti tegese. Lah aku Nek ki- jan lho panjenengan kok iso ngerti? Ayo, wi bahasa ngendi jan? Aku ya mau ngarang wae kok. Tak kira iki ya Ya ngono kuwi lho jenenge seniman iki wis sing penting peka ngerti karepe ngono ya Pak De. Oh ngono. Ngono wong bola-bali wis barengan iki kudune sempak antarane aku kowe mudeng. Kok nganggo Waduh. Kok sih Pak De, iki mau muni piye? Aku karo kula Aku jenengan Elisa Rotatin. Elisa, kudu Heeh, sempak. kok kudu sempak Pak De. Sik kudu ngono kuwi Pak De karo Ki Cahya nek awak dhewe du kuwi. Lah apa? Pampers. Ora lho maksudnya Pikiranmu apa? Sempak itu apa? Sempak itu Sempak terdiri itu- dari dua suku kata, semangat dan kompak. Nah, antarane Pak De Gareng, Rocky Cahyo cetha sempak. Lah Elisa Rotatin kuwi yo kudu sempak ngono lho. Oh, Dadi kita semua harus semangat dan semangat kompak. Kok tak kira Nah. katok cilik ya lho. Eh? Tak kira katok cilik. Oto. Mbak Tatin iso apa ngucapake apa kanggo keluarga Pak Andreas Busri, Oke. keluarga Eyang Harjo Sumito. Sik sadurunge ngucap ki anake sapa mbok kon mulih kuwi. Iki Wong iki nonton ta. wayang kok sedan kotak iki. Iki engko arep tak sangoni 100 kok engko ngewangi aku. Ayo mbok kon melu rene wae kuwi mbangane nang kono. Ah, itu sekali tempo dadi bintang tamu ngono lho. Heeh, engko bar iki. Aja cerewet semene iki engko sing bayari aku kabeh ngawut ya ora. Alah kowe Suara. bengi iki kowe karo aku kuwi melu kes. Melu Bukesi betul. Oh, padha andane. Ayo, Ayo Mbak matur. Tatin. Nggih. Kagem keluarga Busri kalian Pak Andreas mugi tansah pinaringan sehat nggih, lancar rezekine, mugi tansah apa jenenge? Apa lha apa? Kok aku dadi
dadi ngeblengkos. Mugi tansah pinaringan lancar rezekine. Rezeki. Terus tansah Rukun. guyub rukun, bahagia mulya mboten enten apa Alangan setunggal menapa ngenten nggih. Nggih. Aku nek kon ngomong karo kaya Elisa ora iso blep. Tur ya kowe iki ndongake wong ki ya percuma kowe ndongakno awakmu dhewe sik. Oh ya, Mbah. Karena- Mbah. Babeh. Lah sama Aku meso aku lho Pak De, isih rada meso Aku lho. petuk tati nu tuwa men Mbah. lah ketok iki biyen ki kulite ki urung jengkerut-jengkerut ngene kok saiki wis Memang nek wis ngeluntong ngono to. biyen ki jek alus ngono lho jaman Aku ki- almarhum Pak Seno. Weton kraton. Dadi ora jarik tok sing tak wiru, kulit ya tak wiru. Oh ngono. Dadi ben komplit dadi sak Komplit. awake kabeh wironan. Aku kepethuk tati dadi tambah umur aku. Lah jenengan sakniki yuswa pinten, Jal? Ora usah takon kok ndak mbok nyang. Kok dinyang sak menehi piro? Ora ya, ora. Tidak ada rahasia buat saya. Saya tahun depan 60. 60. Wis tuwek ya. Mulane kok diuni mbah kok ora gelem. Lah aku urung duwe putu kok. Apa nek mbah iku kudu ndek putu? Meh duwe putu lho. Meh. Nek ciri khase wong diundang mbah ki yen wis duwe putu, sok yen putuku lahir undangan mbah. Oh, 60 tahun kok urung ndek putu ya. Loh, aku tertib kok. Tertib ta? Oh, berarti iki belum mbah. Ya sepurane nggih. Sapa jenenge Om? Ah, kuwi leh wang-wangun. Oh, ngono. Piye-piye oh. walaupun lanjut usia, orang itu pengennya dianggap punya jiwa muda. Oh ngono. Jadi walaupun lanjut usia, itu pengennya dianggap berjiwa muda, tetap timur. Cah loro ki do arep rebutan warisanku waduh. Ya ora. Kene mbah kono jiwamu. Wis iki saiki kowe kudu diketoke kaprawiranmu mumpung kepethuk dalang wedokan kuwi. Kok dalang wedokan? Kok dalang wedokan? Wedok. Iya dalang wedok ning ki cake kaya wong lanang dadi wedokan. Nah, Mergo dalang kok tetep sikape kudu kaya wong lanang. iya Wong bener. lanang. Nek dalang wedok iki malah penak apa luwih gampang apa luwih angel? Lho, Angel dalang wedok kuwi. Angele piye? Angele iki nggo nyabetke wayang kuwi ora seprigel karo dalang lanang. Ora iso? Ora iso seprigel dalang lanang. Mergane? Mergane iki delok ya. Lho. Nah, ana sing mengganjal. Nggon arep nyabetke iki ana sing marai ganjel kuwi lho, sing Tapi nek marake ra keprak iso. ya jek ngono. gene ora ana sing ganjel, sok meneh nandalang dilaminating. Kaya ana dalang laminating dulu ke Wong kari fotokopian. kabeh kari anu sing carane kepiye kok terganjal oleh situasi dan kondisi. Nah ya, Iya, ya. dicoba. Elisa luar biasa apa-apa iso lho Pak. Iso wis Dalang iso, Iso. nyanyi iso, Nyinden nyinden oke. iso, Nabuh oke. nyopet ya oke. Nyop. Iki lho kancamu dhewe lho. Iki Mbak Tatin ana spesial permintaan lho iki. Napa? Mbak Tatin kudu gandrung Pak Cahyokun tadi. Ya ana permintaan tenan. Dadi sing gandrung kudu Mbak Tatin. Pak Cahyokun tadi carane iki pasif. Nah, sing aktif sing wedok. Nah, engko sing dadi embane Pak De Gareng. Aku ora mlebu aku. Lah piye? Ditonton wong akeh dadi ban. Lah kon dadi Loh, apa? Yo. Purbawaseso ki dalang lho, Ora, aku bebas dadi- dalang arep dadi kepiye aku kok. bendahara. Oh, bendaharane buka sibuk niki nganu nggih kula nyuwun izin nggih menika. Nggih wis siap kok. Mbak Tatin gandrung Pak Cahyokun tadi. Terus lakone apa? Lakone gandeng sing wedok sing gandrung berarti Mbak Tatin dadi suminten ngono. Kun, ayo kun. Kun. Kum cengelmu iki ora. Nah, Oh, yo Sing aku. komplit ngono lho. aku- Cahyokun tadi Pak kan. Cahyokun lah, lah, tadi lah, engko aku- dadi Mas Broto. Mesune karo Elisa kok ndemoke karo aku. Ayo. Ya. Oke. Biasane aku lek diperintah karo sapa-sapa iki moh. Mal terus. Gandeng sing perintah iki wong ayu to, dadi aku gelem malian iki. Oh, ya. Pak. Iya, sama-sama. Oke. Alah, Ini tenang aja, ini cowoknya pasif, jadi yang aktif nanti harus yang cewek. Nah, kalau nek Mbak Tatin kurang aktif, engko tak kritik engko, dicomot karo Bu Kesi. Oh, dicomot kok wis lunas kok. Oh toh, kok aku urung. Iki piye posisi kula pripun iki? Oh jenengan
dados broto, mengke sik nganu sik ngoyak-oyak ben Mbak Tatin. Maksudnya kula linggo napa ngadeg? Olah. Ya ngadeg. Nah menika perbuasa penonton pripun Pak Cahyo menika jumeneng napa lenggahan mawon? Jumeneng nggih Pak. Wong lanang iki kudu ngadeg. Nggih, pangapunten Pak Cahyo. Siap, Menika nggih. panjenengan Mosok wedok. nggih. Ayo. Ayo to. Yo, turuk-turuk. Ngono-ngono. Jarweng jarwa. Pak De bareng nyiarin dulu ya Pak De. Ya. Yun, para rawuh. Gandeng pemainipun ketoprak namung kalih, monggo kula aturi kondur mawon. Aja no. Nyiarke sing apik ngono lho. Nggih, dalu menika giaran ketoprak Cahya Kumala. Kanthi sesirah apa? Kanthi ira-iraan. Kairan. Nggih niku lakon apa? Suminten gandrung. Suminten gandrung. Suminten itu. Gandrung. Tok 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 Rok. Rok. Wah, sabar delo. Ngopo? Kekantem lampu lho. Ya polahmu kaya ngono kok ora. Ayo, Mak. Mas Brata. Kusik. Ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku. Iki kaya suminten sing mrepeki aku. Kula Den Mas Brata, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi kemawon kok ya ketepune nang kene ngono lho. Bekasi ora sir pipis-pipis sik ngono lho ta? Den Mas, Kepiye kula suminten? menika madosi panjenengan ket wonten pundi to? Kusik Apa ya, kudune kowe lak ya ngerti karo tata krama. Lah napa to? Kowe iki wong wadon. Kudune pinter ndelikake wadine. Kenapa kok kowe wani gepok singgol kelawan aku, suminten? Lah kula menika sampun kapan saestu kalian panjenengan lho Den Mas? Banjur yen wis ketemu karo Mas Broto, apa sing bakal ndok tindakke ae? Kula pengen ngomong sethithik kalian panjenengan. Mara kage matura sing ndok karepake kepiye? Den Mas, menika wiranipun kok mboten sae kula benake to Den Mas. Senak. Iki ket momok totak totok totak totok iki ning ndi to Sing entok sapa to, sing entok? Asale ana totak totok totak totok. Kowe iki ra pinter sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dulu, tak ajari carane ngentong sing apik. Ma, aku Wis to. aku kadung anget ning kene kok. Ma. Wis ta, ndah. Ben Oh, ngerti ya. carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, Oh, rung ya. kulino ketoprak, ben ngerti kentongane Ya ketoprak. aku seneng lho, kae wis mulai abang lho, kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Ora bar iki terus biru dhek engko. Masamu. Ayo, ayo. Lah kowe ganggu lek kowe ketoprak. Ora wis tak tonton, tak tonton. Tonton iki tonton tenan iki. Serius serius. Totok. Kowe ngerti ora bedane maling karo ketoprak? Apa? Ah. Kesuwen ya kuwi ya. Den Mas, Piye suminten? panjenengan menika mboten mangertos glagatipun kula. Glagat sing kepiye sing ndok karepake? Nek jenenge wong tresna menika rak nggih kados ngeten iki napa kados panjenengan mboten kraos atinipun panjenengan menika napa mboten kraos to Den Mas? Sing kok demek kene sing obah kok liyane. Den Mas. Kusik ngene. Suminten. Apa kira-kira kowe ora kulak pawardo adol pangrungu lamun to Den Mas Broto wis duwe pacangan? Saya tidak peduli. Gegantilan kemayune ora. Den Mas, kula Ketoprak saya tidak peduli. Mengko dhisik Kita kok ngacung-ngacung terus to niki iki kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. sing dadi mutiaraning uripku Kusik. Ah, Sing dadi arep nanti. Ngene kae lho. Jar. Oh, diare kok. kowe jane suminten apa copet bengak-bengok ora? Bosen to. Lah kula menika mbok panjenengan ora mesakake apa piye nek Mung cempluk warsiah sing pinter ndongkel katrusanan jati ingkang tumanem oning tumtuming jejantungku. Mula sing gedhe pangapuramu katresnanmu kepeksa ndak tampik. Pik pik pik. piye sapa? Ndak tolak tegese. Sapa mau jenenge?
Sapa mau jenenge? Cempluk. Cempluk Warsia. Cempluk Warsia? Heeh. Konen rene. Iki kowe ora ngerti sing jenenge Cempluk Warsia? Durung. Kae, Cempluk Warsia ya iki. Lah, mburine iki ingon-ingone. Aduh, kowe biyongku biyong. Rene ta biyong. Terus. Ya. Biyong. Apa? Biyong ngene iki lho, aku ki tresno karo Den Mas Broto ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku, mbok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge dipernahke atine apa dipernahke ben Berat. seneng karo aku ngono lho. Aja kok nek kowe kok nolak, kowe ki aja nganti nek Broto wi nolak, kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe kono. Lagi. Wong berat. Kok berat? Berat to? Oh, berat. Kowe sapa? Destonmu. Kok ana pawongan cat katon cat ora ki sapa? Iki Demit. ketoprak rambut demit. Kok kowe tega? Ora nampa tresnane. Sapa jenengmu? Cuwitan. Suminten. Apa kowe pancen tega? Mlatra, Mban. Ketok. Apa kowe ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat sing menungsa ora bisa nampik sarta milih. Pilih aku ya mung Cempluk Warsia, parandene Suminten babar pisan ora ngrengga jroning batinku. Oh ngono to? Pancen. Ngono. Ya, Ya wis. ora tanggung jawab. Lah wong Den bener ya. Mas, jenenge Tresna kuwi jalaran saka kulino lho. Tresna kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kok kula nek apa jenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyong rene ta? Kok dadi kowe iki ora iso iki lho, iki kenapa kok dadi anu terus iki? Iki lho. Lah yen kowe pancen tresna karo aku napa dadak lantaran biyong iki? Panjenengan ora manut karo aku. kok. Mongko biyong iki lak ya ora tanggung jawab. Lah iki Biyong iki ora tanggung jawab. Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyong. Iki lakone pembantaian apa piye? Maksudnya mbak aku ditebungke ben nganti dadi ngono lho. Broto. Piye? Welas sono anakku, Broto. Welas kepiye sing tuk karepake? Ora ketang ngomong sedina. Dadi bojone Aja sedina 5 menit bae aku terima. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Kok ngono ta? Oh, ya iso kaya 5 ngono. menit andum katresnan ngono lho. Andung katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sipate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan kok nek jenenge nampik wong wedok, engko bakal ditampik genti ngono cepet-cepet. Broto. Brat. Kok Broto. berat? Berat? Kamu mau enggak? Toh. Tompo to to. Ora bisa. Ora ketang mung sakedheping netra toponen anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kuwi adopsi. Toprak adopsi. Lah wong iki boke ngono lho. Aku iki boke Den Mas Suminten. Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing Cempluk Warsiah konen rene. Pratane Cempluk Warsiah, monggo Bu Kesi Rahayu. Tok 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 tok. Monggo Bu Kesi. Tok tok tok. Kok malah aku sing dadi cempluk. Ora iso. Iki ora. Ayo, Bu. Oh. Oh yen karo iki aku. Bu Kesi dados cempluk nggih, niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprakku. Tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. Oh, Sana, kamu jadi cempluk. tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, kita estu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap, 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 siap. Tintingane 6. Wayangnya dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso dalang wong kowe. Kuwi lek jejeg, kuwi lek jejeg keprak buanter mau ning omah bagane jejekin ndasku kok. Gandaning
Tepuk tangan para lega. Lawan kembang-kembang menur. Bagi iki dalane akeh men. Arum. Ora usah nganggo iki. Moh aku kuwi tipakmu, moh. Winar lan ayat-ayat tayan. Kanthi kusum mangambar. Waraku sing dupa kanggo melon. Kelon kati mega lir membo Bathara. Piye coba? Wah, Masa luar sing biasa. dalang kok Elisa tok? Sayangku, Masa luar nek biasa. kok bisa? Aku malah lagi ngerti sampean iso ndalang apike kaya Iso iki mengkono. lho diterus kena serpak ayo. Nandani lawang to. Lihat langening kalanggiana glar panda moncar ayo. Sing marahi sapa iki? Sanjis, ayo sangan. Sampean bae kaya pinter men to. Gak usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Loh, kok apik aku ora tau sakit. Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ra mbok kapak-kapake nang omah. Aku ra melu masane. Iki gara-gara gareng iki lho, gareng iki lho. Nek kene ketemu Elisa aku gak digawe. Apa kuwi? Apa kuwi? Aku janjan Aku yo pinter sing ndalang. tukang Aku yo ngobong. pinter ndalang. Iya aku percaya, aku perkara awakmu percaya. Apa kuwi? Aja meneh kok dalang ngremus bojo kowe iso. Ya wis tak ngapura. Ning aku disayang sik. Wah, Dicium. yen pancen kowe ora gelem, kene tak wakili. Aja Dicium nang tinimbang ngarepe Elisa. timbang diwakili gareng tak cium ya ora apa-apa. Matur Ayo, suwun, ngapunten, sapa? Bu Sri. Sapa sinjen sing nesu sapa? Kene. Kok jo arep nganesi, Dek? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri, Pak Andreas namun geguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang aja mung ngarisa tok sing mbok konok-konokke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah, aku duduk lagi. Ayo, Sa. Lanjut. Luar biasa. Saya sok guyon jenenge geguyon ya kaya ngene iki. Ketoprak bar ki. Baro. Balike separuh. Aku bayarnya penuh Wah, jan iki pancen yen iki kowe ora tanggung-tanggung. Elisa Tatin ki wis digodhog rampuk paribasane. Heeh, diplites ora iso mati. Ora iso mati. Wis ana wae kepinterane sing kudu ditokke. Mula mumpung iki ditimbali Bu Sri ning tlatah kene ditanjakke. Iya, genah. Ayo apa? Aja meneh kok kon nembang kon joget kon ketoprak kon usung-usung gamelan ki lho iso. Ora iso, ora iso. Wah iya. Kon gendong Pak Dre ya iso. Pilih gendong arep pamburi kene. Ya. Oh. Ya. Ayo kanca-kanca yoga bubuk sik ya. Kuwi Mbak Tatin kon nembang ngono lho. Nembang ki. Niki ngaturaken lagu Banyuwangen menika pamendutan. Oh, nggih. Apa lagune napa niku? Gerajakan. Oke, gerajakan. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon. Ya nderek mawon. Oh. Monggo dipun aturaken gerajakan Banyuwangi. Yo, dados. Gar
biasa nggih. Terima kasih Mbak Lisa, Mbak Tatin, Pak D Gareng. Nggih. Mangke kalajengaken wonten ing Goro-goro. Nggih. Iki sing perang. Nyuwun idi palilah dumateng Bu Sri sak keluarga Pak Andreas. Mumpung anak kula ingkang barep si gelar pamayang menika libur anggenipun sekolah. Mangke mboten ketang sak kemperangan kajengipun perang gagal. Wah iya generasimu. Kapan bocah iki bisa tampil yen ora entuk apa iki wektu kanggo pentas kaya bengi iki. Oh ngono ya, Mak. Ya ngestakake dawuh Biyung. Ya nduk rerakit mbacutne gelare cerita. Monggo tak dherekake.